Manunggal ing wit Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 21 Mei taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 1 tekan ayat 8. Manunggaling wit mujudake gegambaran sawijining hubungan utawa relasi kang raket saling menguntungkan. Uwit mbutuhake pang, rencek, carang, elung lan sak piturute kanggo bisa ngasilake woh kang biyet temonjo. Dene pang, rencek, carang, elung lan sak piturute mbutuhake uwit minangka sumber pasokan pangan. Rikala kekarone pinisah, kekarone ora maedhai manungsa. Luwih saka iku, anane uwit luwih wigati, jer saka awake uwit mau bisa nuwuhake trubus, carang-carang, elung, rencek inggo pang kang anyar. Pang kang kategor sarta carang lan elung kang kakepres mesti bakal alum, garing, njur kabesem alias cuntel uripe. Wedharan banget wigati bab hubungan utawa relasi antara Gusti Yesus lan para pendherek dalem kababar Gusti Yesus ing waosan dina iki. Gusti Yesus nggambarake hubungan antara panjenengane karo pendhereke mau minangka hubungan antara uwit anggur karo elung-elunge kang nyawiji ora bisa kapisahake. Ditetep manunggal karo aku, kaya aku tetep manunggaling kowe. Kaya dene elung ora bisa ngetokake uwoh saka dayane menawa ora manunggal karo witing anggur, semono uga kowe ya ora bisa menawa ora manunggal karo aku. Ya aku iki pokok anggur sejati lan kowe elung-elungi. Gusti Yesus mujudake witing anggur kang dadi sumber pangan lan panguripane para pendherek dalem. Dene para pendherek dalem minangka carang utawa elung kang ngisep pangan saka sang uwit ambrih bisa urip lestari. Saka kene panjenengane ngasta dapukan kang banget-banget ing wigati. Panjenengane dadi panjamin urip ngelung alias panjamin uripe para pendherek dalem. Amrih urip lan piguna, Gusti mrayogakake carang utawa elung anggur kudu tansah manunggal karo uwit. Ananging ora amung sangger manunggal wae, carang kudu ngasilake woh, jerwit anggur tinandur kanthi ancas tujuan piguna lan ngasilake woh. Pamanunggal marang Gusti Yesus bisa maujud ana pamanunggal sacara mistik alias nyawijitan bisa kapisahake sacara rohani. Ananging menawa durung bisa manunggal sacara mistik, para pendherek dalam Gusti bisa manunggal kanthi cara tansah cecaketan lan munjerake diri marang Gusti Yesus jroning donga, pangangen-angen lan jroning apa wae mligine jroning karya. Amung kanthi cara mengkono, para pendherek dalam Sang Kristus bisa piguna lan ngasilake uwoh selaras karsa dalem Gusti. Para tresna PLM kinasih, amung manunggal Gusti Yesus sang witing anggur sejati kita slamet. Amung manunggal Gusti Yesus sang witing anggur sejati kita piguna ngasilake woh jroning urip. Mula nadyan ora gampang butuh perjuangan, monggo sami kakupiyake tansah manunggal mring panjenengane. Gawe peti saka kayu jati rinengga ukiran endah sinawang. Manunggal Gusti witing anggur sejati kita piguna minangka ruwang. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Siji. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda dalem ingkang kawedharing dinten menika. Mugi kawula boten bedal pisah saking paduka, amrih manggih slamet sarta saged piguna mring sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Siji. Amin.